Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Soromonyo. Hai hai ho ya. Pagi ini pemirsa jam 7:30 kurang ki aku ambek mae ping sawah pengirim pae wonge matun. Matun banget. Apa? Busa emprit. Busa emprit pemirsa. Kleru ora matun busa emprit. Lah, iki engko nek gak dikirim lesu. Biasane engko nek dikirim wonge ora neng kono ning sawah kono ning sawah jeruk. Ki jek kae mae jek. Mempersiapkan. Dilihat. Sego, sambel, lawai mana? Kerupuk. Ya apa lawai kerupuk? Oh, gak tempe ya? Wah, iya nek tempe. Ini tempe jele pemirsa. Aduh, lawai apa enak? Enak. Oke, guys, iki aku. Engko nek kena panas sak pinuk ning sawah. Karena aku tapi nek ape dhuwur gak enak. Oh, wis biasa ngono kuwi, wis biasa. Biasa kebiasaan wis. Digoleki mumet ora digoleki bingung. Sing digo tutup apa ya ngono kuwi, guys. Wis, pokoke ikuti kesurane aku mbek mae ning sawah, mbek pae. Ngirim pae ngusak empret pemirsa ya. Hari ini didelok kaya apa? Muga-muga ae dongakno pemirsa panene yo lumayan banyak, maksudnya iso panen, gini iso tinggu mangan, gini iso tinggu apa ae. Oke, kita berangkat dulu. Dadah. Nang jalan yang salah. Tandaran yang salah kok yang perai piyai. Perai piyai yuk. Toro, dikele kerek nyari. Perai piyai pemirsa. Piyai yuk yang kantor lah jolit. Ora piyai piyai yo. Wong piyai iki yo ning kantor. Piyai iki yo ning kantor. Heeh. Rame meneh. Iya. Wah, iki perumahan sok ben penak. Ya Allah, satu iki perumahan kok seneng ya. Ning kene lek sawah penak sejuk sawane iki. Gak awar wong tapi awar demit. Awar pari lah, bolah kok parine apike. Ya Allah, wong pari ambek bareng-bareng ngene lho ya kok mrete kok ngulang ngene Pak Em lah. Mrene ngene Pak Em kepencil ke tandur sik. Mulane nek tandur aja disiki. Lah gitu iki ya wis nek tandur iki nek banyu. Nek tandur iki ngenteni bature. Ya batur apa Pak Mudin nek ya lah pisan. Lah gene Pak Mudin dipangan anu pureh. Sing gak dipangan kering ya dipangan tikus, guys. Kanden. Tikus ya arang-arang. Nek nongke kok werak kok werang apa nek arang. Letoh digewek nek. Gerene apa? Sundepen. Iki teko sawah ae. Kita teko sawah ae, Bos. Rupane kuning, gula lah sok arang-arang parine delok nah. Iki parine arang-arang pemirsa. Sun depen, guys. Ngene iki lho. Wong tani rekasane ya berjuta-juta dilebokno kene iki kaya ngene iki lho. Panas pereh dilakoni gak karu-karuan. Iya sampe lepak mlah lho iki lho. Lho tutuk ya anu apa? Kerikil digowo-digowo mintang. Engko mintang ngene, Pak, kuwi nganuku iki lho. Lah ya plintengan. Ketapel kuwi jenenge. Aku plintenganku bungku. Iki wonge karo ngarit, guys. Kuwi tak gawani menyok mangko nek lesu budal isuk mong. Deloklah direwangi Pak. Iki rupane ngetek koyo ngene ya, guys. Harine iki sron depan ngene iki rupane lho, ngeto. Wong tani panas preh karo koyo ngene dilakoni. Aku nek ngene iki mbrabak, Mas. Berjuta-juta duwe mlebu kene iki parine ngene iki. Sik to. Berjuta-juta. Ya mbah untuk piro-piro gak popo trae ya. Batine biasane ngene iki apa? Pancen ya sak mono kuwi lah tapi kok panas pres dilakoni lagi metu pret pres gusaki lho. Kalau Pak e, kalau ngarep to ngene kan. Walah HP ya pemirsa to lho. Wicu ngono. Iki lho, iki lho. Guys, parine mak ngene iki nek ane kering metu. Aku mulane gak gelem ning sawahnya apa nek roh ngene iki. Walah. Ayo ning kono lho, Mak, ning gubuk. Ning gubuk sik e. Ora karuan ndang metune garing. Ini iki batine mangan tok. Ya dawa nek nak tak mek godhong iki nggo mangan. Lho. Nek nggo mangan. Heeh. Tak mek godhong nggo mangan ya engko karo. Kae lho sing anu ijo. Mek godhong dijual kok ndek kain meh. Iki sak bawane kono. Ya. Nek godhong nek gelem payu. Tapi awang-awangan nek. Aduh tuh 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 tuh. Saya tak ning gubuk pemirsa. Menawa nek lombok, lomboke wis do tuwek neh ya tak. Tak apa, guys, tak jupuk ane. Dong minyak enak, guys, sing apa masak dong minyak monggo monggo. Gratis, gak usah tumbas.
Ya Allah, sikilku dipangan apa sih? Ya Allah, kena suket guys loh. Mas pemirsa, kita lanjut yuk. Tekan gubuk. Gubuk untuk makan. Oke pemirsa, lomboknya wis gede-gede. Wih, dipanen yuk. Lombok larang apa murah ya? 4.000 satu on. Pemirsa, Pak Eso, wis gore ini kan. Saon. Nek cek empuk ora tak jupuk pemirsa. Nek wis tuwek tak jupuk. Ini ki Pak Enek sing nyuting mae. Saon 4.000 berarti murah apa larang, Mak? 40 lah sekilo. Oh, larang ya? Dek ngenane 45 aku adil kae, tapi ya wis rempuke ngendhat. Cara aku entek gak bosok tak entekno marai yo bosok dadi yo tak dol. Nanti ora ketang tuku. Nek iki tuku aku yo nan. Saon 4.000, Mak. Cek 4.000, Mak. Tu 4.000. Saon 2.000, ngono apa 3.000 ngono ya ndek aku kok yo ora. 4.000. Heeh. Ini isor kendi-kendi juga, ya gede lagi isor lagi. Apa? Cek nomi? Iku. Cek kopong. Ya biasa. Cek kopong kok ya, Man. Gua lagi juga. Nanti saya kisah kona pemirsa. Iya. Kalau ngenteni Pak E. Kalau ngenteni Bapak Rene sarapan. Kayak isor kok, Mak E. Ngeteng, oh. Ini tak jadi. Ini tak jadi. Ini masih nyekali kresek. Kowe iki cek gembok-gembok iki, Mbok. Kok jerene nek gembok gak sah. Yo, guys. Ku lho kasake ning isor cekeli. Oh, iki lho gembok malah gembok terus ngeteng. Ciplok. Ciplok siji, Mak. Loro iki lho. Iya, sik. Gede. Emang gowo tahu isi. Iya, jane mantuk utah. Dia loro siji nek ndi? Oh, bosok ya to. Wis, gerontok ya lomboke tapi dipangan mbok opo. Yo, lanjut kene yo. Sambel. Kira Mak isor, Mak. Iya, ora apa-apa nek sambelah sing ndek sehat. Penake dadi wong tani. Nek nandur. Nek nandur bakal ing undhah. Nek ora nandur ya ndowo. Wis kita lanjut. Nek mangan yo Pak Ibu Mak, aku kok gak mangan. Oke. Okay. Ya, Mak. Lumayan ora usah tuku. Loh, guys, delok lomboke do ciblok kabeh. Bosok lah ngene iki. Iki yo ciblok pemirsa. Gong bosok iki. Sing gak bosok, sing gak bosok iki. Ya Allah, ini udah kirit besok. Untuk setengah kilo aku mah sampai kan coba blok ngono. Berarti kudune rong dino rene, rong dino rene ngono. Tapi 6. Nek rong dino yo kek. Metu warang-arang delok parine ngene iki lho, guys. Mae ya. Sera. Cucuk, ra cucuk. Wis ayo, Pak. Wis sarapan. Sarapan. Untuk sak menit guys. Saan? Ya sebenarnya enak lah. Tiba ya di tentang macam enak ya bos. Tebuar mana enak belum? Lagi? Iki lo Mak? Cepu ya bos. Kok sesok nak ciblok maneman? Malah. Alah nom yo ben yo guys. Aja nom gak sadi juga kok. Kilo sing gede-gede tak. Nom di mas di orang aktif. Apa Pak? Enak lombok ni pasalnya enak orang asing. Duduk ya. Tapi nandur gini bah, jambu sih buah kihok woi. Yo. Mantap, yo dah tebak dorong tak pernah dengan ni. Kita sarapan. Yes, kita sarapan yo. Pak agak kerum sekejap jagung, guys, nanti jangan merkut. Sereten. Kerupuk Kak ketai Pak ngenek nang ini lo Pak seganem deh. Jangan ya penak, jangan yang ngatum nak, wes. Jurai, yo karek kok.
Nek aku mau ngene kok terus. Mohon. Kerupuk emang ra gelem gosa ada. Wong kerupuke nek kuwi mbok ngan tuku bering menggok-menggok engko. Iki ya wis ah kerupuk iki ndak pamer jarang lawan kok. Timun emang. Timun timun iki. Timun iki Pak Mang. Heeh. Ah timun. Gak ada ngecekan. Kok marai gone gak penak, guys. Ya, gak lapane. Mah, gak pedas. Duh, gak pedas wong iki ya satu. Jane semangka enak ae. Ya, wis ngene. Mangan-mangan ngene, wis. Ini gak ben teko. Jam 6 minggu cake mprit, guys. Alah. Nanti koyo tawon. Sambele teri campur. Sing ngisor parine di badhek tikus sing dhuwur mprit. Wis wontani kosong. Oke, mangan, guys. Monggo madang. Kita tambahi sego jagung enak. Pak, engko nek sreten. Lalapan apa? Kalau mau diperinci. Intak-intik bensinnya, tenaganya, no, so. Rugi. Duit 5 juta, guys, ini lebukan. Ya, mbah, karek sumben. Ya, sikap popong, ternyata enaknya ngono. Rezekinya pantin, ya, sama. Tapi enak kadang dipikir, wongnya langsung ledak, guys. Tapi sawahnya wombu. Hektaran. Ya, cek, pikir ini, ya. Ya dipikir yo ora. Sarapan ning sawah. Mari kita sarapan kuli. Ambil tadi sana, sana. Met. Kang. Met. Ambil mangan. Sik yo pemirsa. Tak tak Pak Madu kene. Pak jangan mlorone Pak. Sing iso Pak. Iki lak iya lah guru iki. Guru gak yo. Nyuwek. Nek ngono ae gak sing apik ngono. Posisi kecemplung galeng. Masa lawan Pak wis entek. Arek sithik. Wong kerupuk ora kanggo kok. Enggak mampir pasar, gak. Lapane timun. Semangka gak enak, guys. Jarang. Tak latihan. Heboh nih, Pak. Wis, cilin. Ini ae. Makanya. Ya Allah, timunku ciblok, Mak. Ciblok, no, Mak. Nek sambel nih, sambelnya gak pedes. Lagi sambelnya. Gak pokos. Nah, sini, oi. Wes mantep rasane. Oh, dak pedes-pedes. Pedes. Ngono doyan nek ngene iki. Oh, pedes anak doyan kok, tapi saithik nek sambel ngono yo nek kurangan inuk yo meneh kok. Gua mulai sekolah lho, langsung. Langsung nek. Nek iki masak doro yo ora mangan. Moh. Kok nek mangan blas dek, aku ora mangan kok. Aku ngono apa tak doyan. Mas, teki aku nek ngene dhewe iki. Piye ngono nek doro? Ayo monyo. Ora didol ae kok. He? Dalak. Wong edoyan kok. Awake kuru. Ya mbek pusaki ngger mbok omah. Mbok omah terus sok lha piye lembu pas digusak. Kena enek kacang diodol-odol nok. Gendeng regete omah gendeng doro iki. Nek dikombong, maksudnya ya wis pakanan. Kombong. Pakanane. Entek timune. Ijak lagi. Enggak timun, tapi kata OTI. Kapangan ngene ae kok. Ngopen iki sing menguntungkan lho. Iya menguntungkan iki, Pak. Tapi iki loro menguntungkan piro? Tapi iki nganu, Pak. Angger aku sing ngopen iki kok ora payu ngono. Betul.
sak pak. Nek wong iki wedhus kaya sanpin iku lho. Ngolah. Hmm. Timbang pitik. Nek wedhus kan ngono to, godhong-godhong. Jutaan. Bubuk, tak pangan ah. Gak. Wis. Marek guys, gak salawan enak. Ngelalawan enak kok. Kono jagung jek. Soale gak tek. Habis. Abang gak kan, Pak Ge? Hah? Oh, oh, Jek, engko dipangan. Sambil bener yo kesel uang tunggu mprit bengak-bengak. Ora mau. Ngomong tak kintike moyo meror. Maaf buka yang tampak kabeh. Tapi nek dipangan mbek limun ngene. Apa jenenge, Guys? Itu timun, Guys. Pinteng kok nang ngerti. Rodok rasa. Pedes ya. Pedes. Rodok rasa, nek mbek sego gak. Ora mbah damis ngene ya. Enak. Sing ngene nek permangan. Nah, enak. Aku lah yo. Kok makan tak? Kok makan tangan kiri iki nganggo kamera depan pemirsa. Jadine mangane ketok tangan kiri. Asline tangan kanan. Lagi nganggo kamera depan iki pemirsa. Sarapan. Mek godhong pung apa, Mak? Entah, gua popo. Jadi mak menyok di menyok jelah yang gua popo. Pokoknya aku godongin apa ya mak mana tapi. Konten enak sih pemirsa ini. Mbak Lipai wes bardingin ini kok jupo sambel nih. Wes entek ya sambel. Bar tanganku mang tanggungin lah yo. Kok ras sambel nih tak pangan nih bik timun. Jadi ini enak. Wes tak entek nomisan sambel. Wes jadi gak tersisa dipangan di wes entek. Iya mak. Ya nek godongnya aku ya senang. Mek godong, mek lombok, ngirim entuk godong, entuk lombok. Tengah war. Wis. Wis. Mak lu mak gedhe mung gak boten ngisor. Lombok. Ngisor lu. Ya berai. Mana kok keri ya? Keri. Iya. Heeh. Sicok tok lu. Iya. Yo. Empuk kok kemang. Lah wong empuk iki sesuk mesti ciblok nek ya kan. Empuk sik nang. Lah nek Mek kono mprite akeh ora, Pak? Kono. Yo. Heeh. Mbah. Duh, tek gak tau delok eh. Nek kono umum pemirsa nek kene kan di CI dianu mprit bareng dipangan tikus. Maksudnya ki di CI mbek liyane kan nggenem anu sik. Mere darah tinggi. Sini sopo? Darah tinggi gak karena makan, karena pikiran sing mesti ki darah tinggi ki kakan pikiran. Terlah aku berpikiranku ngono sirahku mesti ngeluh. Wes, ndak kaki ya. Pikiran anger neser ngeluh. Tak mulih ya. Ya, tak mulih. Yo, guys, kita pulang. Yo, pulang-pulang. Marilah pulang. Wes. Jabut minyak neh. Wah, alah sesuk neh kok. Ono sik gak iku. Mesoso. Nggak mah rong dimasak nek sore tak bodok tak jeblok jane ndek sore kok. Walah bodong ndang apik-apik ngono iki apik. Ndang jupuk. Ya tak tiru. Mah kok kesuwen kok. Ya karepem, Dang. Apik. Aku ki nek godong apik kemecer ning lontong enak kok godong. Ndak pengen lontong terus. Enggak, maksudnya yo. Gak sah kecemplungku malah. Ora, aku panjerak mung kene iki dipini ning pati apik. Kuwi delok, guys. Ini aku nak jangan macam ini guys. Tak buat handol ini hilang ini. Handol ini guys. Mau apa yang butuh duit yo? Buat piye carane? Kau nak kudusong dekai. Saya ini megah. Saya ini marah ya wes anu. Aku megah. Ini boh. Mama wes kesel. Wes. Wes ayo. Tangan ini tak cepat ni. Kau ini tak kawan ni. Ya. Tak kelar aneh. Oke guys, sudah sampai rumah, warek Mbak Cah rame ini tak kaprah, arek golek opo kenopo, terus iso ngirim Pak E. Heeh. Aku mangan dong membelakangi Pak E masang pemirsa. Rene Dut. Tak didoi Pak E Mas Vino. Untuk lombok sak mele guys, lumayan gak lu. Rasa tuh wis. Emang ada ambekan banyu kon go mule. Nek ambene banyune. Maaf pemirsa, nek aku ada salah kata terusan
piye mbok HP mbok elek yo dimaafno yo guys. Aku lali selama ngonten nek mae nek salah yo minta maaf yo. Nek omong kleru jeneng wong kan kadang piye ngono pikirane. Nek salah yo maafin yo semua pemirsa. Aku mang malah anu mangan lem belakang Pak E. Tapi Pak E wis ape bar yo kok opo penen sawah biasa. Wis pemirsa gimana dadi yo keselane sesuk ngirim Pak E ning sawah oleh godhong ngambek arit. Lombok, jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Share sebanyak-banyak di bawah. Iklannya jadi sekian, ben monyo terus bayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dadah. Dadah pemirsa.